Salam. Nuwun sewu, Pak. Kula Budi saking Semarang menawi pareng badhe nyuwun priksa, Pak. Ajeng tangan napa? Badhe nyuwun priksa, Pak, dalemipun Pak Lurah dusun Mejogo wonten pundi nggih, Pak? Oh, dalemipun Pak Arif Lurah. Dalemipun Pak Lurah menawi saking ngriki kedah medal pundi, Pak? Sampeyan lurus mawon mangke wonten perapatan saklone masjid. Menggo ngalor utawi ngiri, kira-kira teko perapatan mau let 5 omah cat warna ireng iku. Oh, nggih, matur suwun sanget, Pak, informasinipun. Assalamualaikum. Nggih. Hati. Hihi.